kok ngene. Duwe bojo ya ora tau ngayani. Ngeki paling yo 7.000, paling mentok yo 18.000. Kok ora gelem mikir yo? Ngene ku mbok yo lur kerjaan sing liyane. Ben iso menghasilkan duit sing akeh. Ora gelem mikir ngene ku. Amen tembel ben ae. Padahal ngene ku yo kayane ra sepiro lho. Alah wis ngurusi dia terus kok ngeluh aku mikirno randi duit lah mbah. Dik, aku mangkat kerja dhisik ya. Lu ngolah ora lah kowe. Barang kerja ya ora tau untuk duit kok. Mas. Bocor nih. Nggih, niku sing ngarep niku lho, Mas. Nggih. Monggo pinarak riyen, Pak. Nggih, nggih. Kok sepi ya, Mas ya? Nggih. Wis disyukuri mawon. Nggih ya, Mas. Pak sampun, Pak. Sampun, Mas. Nggih. Mboten enten cek bocor kok, Pak. Oh, mboten Mas berarti. Nggih. Lah pinten Mas iki? Bayare. Pun mboten usah mboten enten cek bocor kok. Mboten napa-napa lah niku mau gantine rugi jenengan. Buka-buka dewangan. Kok mboten napa-napa? Pun Pak beto mawon mboten napa-napa. Oh, nah, mboten napa nggih rezekine jenengan kok. Lah jenengan bongkar-bongkar kan tenaga nggih. Matur suwun nggih, Mas ya. Matur suwun nggih, Mas nggih. Nggih, Pak, nggih.
Dik. Dik. Abane kok glodakan iku sapa ya? Apa bojoku wis mulih ya? Lah kok enak emen. Mulai-mulai terus nyanggo piring, nyanggo sego. Kayak mau duit piro? Mek 7.000 tok iki, Mas. Lah iya, ngene iki lho, ngeki dhuwit mek 7.000. Mangan nek njaluk lawah. Mbok yo disyukuri ae lah, Dik. Ngono ku yo kaya aku sedina, Dik. Ngono ku aku golek kerja yo kanggo kowe. Syukur. Apa mbok pangan iku syukur? Delok iku, kayane iki mek 7.000. Dinggo tuku lawah ae kurang. Kok kowe mangan ambil lawah wis gak lah nggo lawah nek ngono, gak ikhlas aku. Nek kowe mangan nggo lawah, daripada mbok pangan, alo tak pakakno kucing ae. Bersyukur lah, Dik. Tak layani pira aku sik teriman. Wong aku kerja angger dina yo nggo kowe. Nggo nyukupi kowe. Meskipun iku sithik mbok yo disyukuri. Selama iki aku kurang terimane, Mas. Angger dina mek mbok kayani 10.000 nek uga 7.000. Wes iku ndang dipangan. Lapo kok meneng ae? Ora doyan ke mangan nggo sego tok. Ndang dipangan. Mbok pangan apa ora? Karuan nek ora mangan. Dik. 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 Ana apa? Nduk duit piro ke mau dino iki? Iki lho, Dik. Iku blonjo sesuk. Mek 11.000 tok iki, Mas. Sesuai aku kok bosen yo, Mas. Nek ogak 7.000, 11.000 ngene iki entuk apa? Dinggo tuku iwak ae gak cukup lho, Mas. Wes, iku nggo sangu kowe minggat ae. Nek omah yo ora tau ngayani kok. Sek, tak jukokno gombalem.
Wes, minggat. Nek omah yo mek nyempet-nyempeti moto tok. Wes, minggat. Minggat. Ndonga rek kowe iki. Minggat. Wes kono ndang lunga. Nyepet-nyepeti